Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabari lari-lari, mugi-mugia tansah pinaringan kesehatan. Ing dinten iki kita belajar ngenani babakan teks utawi cerita legenda. Saderengipun kita waos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Teks legenda niki pelajaran basa Jawa teng kelas 8. Kompetensi dasar lan tujuanipun belajar ngenani teks legenda utawi cerita legenda. Kompetensi dasarnipun memahami isi teks cerita legenda. Setelah mempelajari materi teks legenda, diharapkan siswa dapat yang pertama, menyebutkan ciri-ciri dan jenis legenda dengan benar. Harus bisa menyebutkan ciri-cirinya. Cerita legenda itu seperti apa ciri-cirinya dan juga jenis-jenis cerita legenda. Yang kedua, menyebutkan unsur-unsur dalam legenda dengan benar. Harus bisa menyebutkan unsur-unsurnya apa saja. Ada unsur ekstrinsik, ada unsur intrinsik. Selanjutnya, mendiskusikan isi wacana legenda dengan baik. Definisi cerita legenda. Legenda yaiku cerita kang isine nyeritakake dumadine salah sijining panggonan kang kalebu cerita fiksi lan cerita rakyat. Legenda bahasa Indonesianya nih, legenda itu cerita yang isinya menceritakan kejadian salah satu panggonan. Asal-usul suatu tempat itu, asal-usul suatu tempat itu termasuk definisi cerita legenda yang masuk ke dalam cerita fiksi dan cerita rakyat. Niku definisi cerita legenda. Ciri-ciri utawi tetengeripun cerita legenda. Ingkang kapisan yaiku imajiner. Napa imajiner niku? Imajiner niku cerita kang gambarake kedadean-kedadean kang mokal anane utawi ora nalar. Dados cerita legenda niku ora nalar. Ingkang kaping kalih kolektif. Maksudnya nopo? Kolektif niku berarti cerita kang dianggap duweke bareng-bareng, milik bersama, bukan milik suatu orang. Ingkang kaping 3 statis. Statis niku ora ana owah-owahan sing wigati saka jaman biyen nganti jaman saiki. Tidak ada perubahan yang sangat berarti dari zaman dahulu sampai zaman sekarang. Jadi cerita legenda tetap sama dari zaman dulu sampai zaman sekarang itu tidak berbeda. Niku tetengar ciri-cirine legenda. Ingkang kaping sekawan niku ngemu tulodo, yaiku nyeritakake babagan kang ala lan becik supaya ditulodoni. Menceritakan babakan kang menceritakan sesuatu yang jelek, yang buruk, dan yang bagus agar dapat diambil pelajarannya. Niku ciri-ciri utawi tetengere cerita legenda. Ingkang kaping gangsal anonim. Anonim niku cerita kang ora dingerteni sapa sak temene sing nganggit cerita. Atau dengan kata lain bahasa Indonesianya, cerita yang tidak dimengerti siapa sesungguhnya yang membuat cerita itu. Contohnya cerita legenda napa? Cerita legenda
babakan kejadian kota Semarang. Nah niku sapa ingkang ngangge cerita? Kan boten ngertos. Nah niku namane anonim. Selanjutnya getok tular. Biasane dadi padha mangerteni cerita iku saka lisan marang lisan, padha getuk tular. Dari mulut iku ciri-ciri tetenger legenda niku dari mulut ke mulut. Selanjutnya ceritane kaya-kaya bener onone. Jenising legenda. Nah, niki jenis-jenisnya cerita legenda. Ingkang kapisan yaiku legenda papan panggonan. Yaiku legenda kang ana gegayutane karo panggonan sawijining daerah. Atau dengan kata lain, legenda yang ada kaitannya dengan suatu tempat atau daerah. Tuladhane asal usule kota Surabaya. Ingkang kaping kalih yaiku legenda Pawongan. Napa legenda Pawongan? Legenda yaiku legenda kang nyeritakake wong-wong tartamtu kang kaanggep nyoto kedadeane atau menceritakan orang-orang tertentu yang dianggap nyata kejadiannya. Tuladhanipun contone cerita Roro Mendut. Ingkang kaping 3 legenda alam gaib yaiku legenda kang nyeritakake bab tahayul kanggo ngandharake menawa alam gaib niku pancen ana. Tuladha Nyi Roro Kidul. Unsur-unsur intrinsik legenda. Ingkang kapisan yaiku tema. Unsur-unsur intrinsik legenda ing cerita basa Jawa niku sami kalian unsur-unsur intrinsik ing basa Indonesia. Wonten tema. Tema niku napa? Tema niku undering gagasan wigati atau gagasan utama. Tulodo babakan pendidikan, kesehatan lan sapanunggalipun atau dan sebagainya. Wonten temane. Ingkang kaping kalih yaiku latar. Latare napa? Katrangan kang ngenani papan panggonan, wektu lan suasana utawi kahanan ing sajroning cerita. Atau dalam bahasa Indonesia itu ada latar tempat, latar panggonan, latar waktu, lan latar suasana utawi latar kahanan. Sami kalian unsur-unsur intrinsik ing basa Indonesia. Ingkang kaping 3 iku alur. Alur yaiku urutaning kedadean ing cerita saka wiwitan nganti pungkasan. Urutan cerita dari awal sampai akhir. Contone wonten alur maju, alur mundur. Alur maju berarti alur saka wiwitan terus maju terus ngasih pungkasan. Alur mundur berarti kalau bahasa Inggrisnya biasanya dinamakan flashback, dari akhir dulu, selanjutnya dari awal. Niku contoh-contoh alur. Ingkang kaping sekawan paraga lan wewatek. Penokohan. Paraga lan wewatek niku tokoh-tokoh ing sajroning cerita lan duwe wewatek. Nah, tuladhanipun wonten protagonis, antagonis, lan tritagonis. Protagonis iku sing becik atau yang baik, antagonis niku sing elek atau yang jelek, dan tritagonis iku tengah-tengahe ingkang dadi penengah. Selanjutnya amanat. Amanat niku napa? Amanat yaiku ajaran moral utawa pesen kang ngandhut piwulang-piwulang kang bisa dicupuk atau pelajaran yang bisa diambil. Selanjutnya sudut pandang. Posisi pangcerita utawi pengarang wonten ing cariyos. Contohnya sudut pandang niku sudut pandang orang pertama, sudut pandang orang kedua, sudut pandang orang ketiga. Terakhir, gaya basa utawi lelawaning basa.
gaya basa ingkang diagem dening pangcarita ing cariyos. Contone iku gaya basa niku napa? Gaya basa niku contone ya kaya-kaya majas-majas, majas metafora, majas personifikasi, lan sapanunggalipun. Selanjutnya unsur ekstrinsik. Unsur ekstrinsik niku ingkang kaping sepisan agama lan keyakinan. Unsur ekstrinsik niku maksudnya unsur di luar cerita. Jadi tidak termasuk di dalam cerita itu, tetapi memang benar adanya. Yang pertama agama lan keyakinan. Ingkang kaping kalih kondisi sosial ing masyarakat. Kaping 3 tingkat pendidikan, kaping sekawan kondisi politik, ekonomi, hukum lan sapanunggalipun. Selanjutnya gladen utawi latihan. Nah niki latihan kangge lari-lari. Badhe ngecek, Pak Guru badhe ngecek menawi paham boten teng materi cerita legenda. Nah niki gladene. Kaping sepisan golek ana cerita legenda dumadine kota Semarang ing internet, banjur wajanen kanthi premati. Maksudnya gimana Pak? Kalian diminta untuk mencari cerita legenda terjadinya kota Semarang, asal usul terjadinya kota Semarang di internet. Selanjutnya dibaca yang teliti. Selanjutnya ingkang kaping kalih tulisana unsur-unsur intrinsikipun cerita legenda dumadine kota Semarang kanthi lengkap. Atau kalian yang kedua diminta untuk menuliskan unsur-unsur intrinsik cerita. Cerita tadi, cerita legenda terjadinya kota Semarang yang lengkap. Tadi ada apa saja? Ada tema, alur, wewatek, lan sapanunggalipun. Iku harus yang lengkap ya. Ditulis, semuanya ditulis di buku kalian masing-masing, difoto, dikirimkan ke saya, ke guru basa Jawa. Mpun niku materi babakan cerita legenda. Wonten pertanyaan? Kalau ada pertanyaan bisa japri guru basa Jawa nipun. Mpun kita tutup dengan bacaan hamdalah dan doa penutup majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.